Nanging kula sampun boten mangling awit piyantun menika piyantun ingkang sampun kondhang. Menika rawipun Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong kalian Ki Lurah Bagong menika. Ki Lurah ngaturaken kasugengan sakrawipun Ki Lurah. Gong. Sing tata krama jangkep lho, Gong. Heeh. Ning aku mesgul. Ngapa? Bahanku dikaco panjak. Lah ngapa ya? Sire kowe arep tak ancam nek kowe ora jangkep tata kramamu ora tak junjungke trima sak bubuti kowe nek ora. Malah go minggat. Sesoneh Kangsan, amah Kangsan wis tau Kangsan ora teka kok. Nuwun sewu kula bagekaken kok malah sami guneman piyambak-piyambak. Wedhe. Adalah nyun amit pansang Kalimantapi sinabeta ing ila-ila. Linebana saking siku dendaning Bathara Penembahan. Nuwun sewu Penembahan. Nggih, ngapunten. Sawetawis kula niku ngandhani kalih adi kula Bagong ben tata kramane supaya jangkep ben aja ngasi mengko damel kuciwa ing manah paduka Sang Penemban. Inggih Lurah. Lho mengki riyen. Kados pundi? Panjenengan ampun basa kalih kula. Ngaten. Kula niki ming kawula cilik, kula niki ming kawula alit. Derajat kula niki ming kere. Nggih. Mboten sah dibasani jangkar mawon nek kalih Petruk. Ning nek kalih kula kedah ngagem tembung Pak ngaten. Pak jarange tak bubuti tenan lho kowe lah. Ayo sare guyon nek ora entuk ora. Engko nek ora guyon dikira Bagong ora lucu. Wis tane wae. Heeh. Wis kowe mau sawan wis ngerol apa urung? Mbah. Aku ora nyimak kok aku. Ketoke dalange saru truk mengawan. Ah iya. Trocoh tenan e. Nuwun sewu. Kula basa kelan panjenengan menika kula ngajeni. Derajat panjenengan kawula alit menika malah estu kula ajeni. Lho, liripun awit kula menika ngraosaken tau-tate ngraosaken dados kawula alit kados panjenengan Ki Lurah. Kersanipun pramila nuwun sewu panjenengan kersa mboten kersa saged mboten saged kula kedah basa kelan panjenengan wujud sarta tandha yekti kula anggen kula mengeti kula tau-tate dados kawula alit. Sampun ngantos sak mangke dumeh kula sampun madeg brahmana nulya wonten ingkang nyengguh kula menika Pak Pandhita ingkang sapa sira sapa ingsun kumalungkung anggak unggung watak kula sampun ngantos wonten tetembungan kang kados mekaten pramila kula jagi manah kula ngajeni kelawan panjenengan we lah Gong ngene iki lho Le ngapa piyai sing bener-bener ngajeni panjenengane beliau Pak Pendhita iki kelingan sartane ora ninggal ora nglalekke karo mula bukane yen to beliau ki mbiyen kawula cilik saiki wis mukti ora lali karo derajate mbiyen pas isih dadi kawula ngono kuwi sing patut dicontoh pemimpin ning gone dhewe ya Gong heeh aja kaya garenge dadi RW anyarane terus kementhus kae kok mongko ya isih kawula tarep RW iki isih kawula tenan to ha iya ning wis kaya gleleng-gleleng kaya jagat ki arek dinggone dhewe ha iya ning apik kok kowe patut ditiru kowe truk yakin heeh diterapke ning pemimpin-pemimpin awake dhewe arep wis dadi pemimpin wis duwe derajat duwe pangkat kudu ngelingi nek mbiyen ki ya tau dadi kawula cilik tau dadi peranganing wong cilik kaya aku kaya kowe ngene iki ha iya kowe wong barang ini arep sugih ki ya ngrasake kere. Heeh. Ha mula dadi mula dimula. Ha iya. Wong nek iso mapake atine, mapake rasane, mapake lagune ki wis sugih ki ora suwiyah-wiyah karo sing wong sing nuwun sewu iso dikatakan kere ya, Tru. Ha iya, damel bombong manah kula teka paduka menika nuwun sewu. Menapa paduka menika pandhita ing pertapan Kutha Runggi nggih sesembahan kula Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi Menemban. Lakar kalersan mekaten Ki Lurah. Lah rak tenan
cocok sowan kula mboten sisip, sowan kula mboten kapusan. Awit panjenengan menika estu piyai ingkang kula tuju, piyai ingkang badhe kula sowani ngaten. Inggih Ki Lurah. Nggih. Lajeng sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepodo paduka Sang Pinandhita inggih penemban Kesawa Sidi mekaten. Inggih Ki Lurah Petruk. Nuwun sewu kula tampi dawah sami-sami kemawon. Lho. Ha kok panjenengan mboten maringi pangestu kalih kula? Nuwun sewu. Dosa lan kuwalat menawi kula paring pangestu utawi atur pangestu dumateng Ki Lurah Petruk. Kamangka Ki Lurah Petruk menika piyai ingkang sampun dangu nggenipun gesang wonten ing jagat. Wonten tetembungan bebasanipun Ki Lurah Petruk menika sampun kuwawa kendhahar gempalaning jagat legiasining kawontenan. Pramila kula kinten kula badhe kuwalat nampi walating dewa menawi kula wantun nampi sembahipun Ki Lurah Petruk kantong bolong lan menawi kula wantun mengestoni dumateng panjenengan. Kedah-kedahipun panjenengan menika ingkang mengestoni dhateng kula. Awit panjenengan ingkang langkung sepuh tinimbang kula. Gong, jan nilai prose akeh tenan iki pendhita iki. Kandhane kok adabe al adabu minal ilmi. Ha iya. Jan ketika nalika enek wong ngendikan ya panjenengane midhangetke. Ha iya. Enek wong ngomongan ya panjenengane nggatekke, ora ditinggal ngatang-ngatang. Sing tak rasani saiki ngatang-ngatang yo menungsane. Sapa to, Gong? Dobleh. Tak kira nek saka nggon Demung pindah Ngetan iki tak kira nek arep ngopo bol pindah ning kono le ngacang-ngacang. Ngantuk kok Jogong. Mas ora iso liyane ya ngantuk. Aku aja ngantuk. Gamblek sewengi iki ya ngantuk. Kesel padake. Penderek-penderek kok mah ora tata. Sabar to Gong. Mas ora iso ngelih aku. Ngelih kok kon sabar ora. Wis engko madang. Heeh. Ki Lurah Bagong. Nggih penembana. Ora to iki. Urung-urung kok ngguyu ora. Seneng ae aku. Lah ngopo? Jan pendhita kok sumae ra jamak-jamak. Ha iya. Monggo disawang pasuryane iki ketokle ngademke ati nyenengke pikir ngono lho, Tru. Heeh. Kok aja kok iki pendhita tilas dagelan ki engko. Hus. Ngawur ora. Ha nyenengke. Apa anggepmu nyenengke iki terus tilas dagelan ngono apa piye? Nggih penemban bekti kula konjuk penemban. Nuwun sewu kula tampi dawah sami-sami Ki Lurah. Nggih pun prayogekaken lenggahipun. Sampun mboten kirang prayogi nderek tepang nggih kula Bagong. Lho kula ingkang nderek tepang. Kula menika nembe sepisan manuh lawan panjenengan. Oh ngaten. Nggih. Kula pun Kesawa Sidi. Nggih kula pun Jon Bagong menika. Nganggo Jon barang ora. Men ana undakane Tru ora mung Albertus Bagong terus. Salin Jon aku. Iya iya. Sampun mboten kirang prayogi sowan kula menemban. Lole kena swaru gempal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas dadi wana Petruk kantong bolong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Petruk. Lho mengke riyen. Niki rak Penemban Durna to? Heeh, aku ingkang prapta nang kene. Ngaten. Ya. Sawetara wektu aku duwe wigati karo karawan Sang Begawan Kesawa Sidi, mekaten Penemban. Iya. Nggih, wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Penemban. Petruk tak tampa pangestuku tampanono Panakawan. Nggih, pun kula pundi. Bagong padha slamet sowanmu Panakawan. Nggih, Penemban Durna. Lenggah teng mriki sampean, Mbah. Heeh. Sawetara wektu duwe wigati engke kudu tak aturake ngersane Sang Begawan Kesawa Sidi. Nggih. Ning aja ngasih sampean anane sampean rawuh teng mriki aja ngasih sampean gawe perkara lho. Merga sampean teng pundi-pundi niku kabeh wong semua piyai semene sing padha nyekseni niku wis do ngerti, wis do pirsa, wis do apal. Nek Durna tekan ngendi-endi niku mesti mung arep ngumbar wisa. Wong sampean niku pendhita sing kondang cangkeme elek. Gong. Apa? Dijaga le omongane le. Durna cangkeme elek tenan kok. Ora ngono iki piyagung lho, Gong, priyagung. Arep piyagung, arep piano ora gagas. Pokoke aku tekan nang ndi papan nang grene Durna aku ora mathuk, aku ora srek. Engko sik toya diajeni kok ora. Ya ngajeni slumrahe sepajare kok ora. Iya. Iki priyagung lho, Gong. Apa? Cerma dombeng iki.
Sak-sake ora Petro. Ah, mboten guyon mawon mboten kula wis suwe ora guyon karo sampean kok. Ya. Prayogake sowanmu Bagong. Nggih, pun kira mboten kirang kepenak. Nuwun sewu Ki Lurah Petruk Kantong Bolong, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Weh, Anoman iki. Nggih Ki Lurah. Weh, lah. Nyantrik nang kene nggih, Man. Nggih. Bekti kula kunjuk. Tak tampa dibawa-bawa ya, Man. Nggih, kula pundi Ki Lurah. Ki Lurah Bagong bekti kula kunjuk. Weh, lah Jiman. Anoman. Hah? Anoman. Ora Jiman. Ora. Jiman wis ora enek. Anoman. Heeh, Man, tak tampa, Man. Pangestuku tampan ana, Man. Nyantrik nang kene kowe. Ih, sawetawis wekdal kula meguru nyuwun wejangan ngilmu lan kawruh wonten ngersanipun Sang Tapa Gawan Kesawa Sidi. Heeh. Ora kowe iki wis dadi pendhita wis mataun-taun kowe iki wis suwe madeg brahmana ning sanggar pertapan Kendali Sada. Ha kowe kok malah trima isih nyantrik. Nuwun sewu Ki Lurah. Gesangipun ingkang abdipun Anoman menika pawitan kula. Salaminipun kula tasih sagah lan salaminipun kula tasih kiyat gegulang ilmu tartentu kula tansah gegulang ngulir budi saha ngasah kadewasan. Awit tiyang gayuh ilmu menika kula kinten boten wonten arapipun, boten wonten lasipun. Nah, bagus ngono kuwi. Iya. Arep kowe iki wis iso dikatakan kowe iki munyuk maestro. Neng kowe isih tetep sinau kowe, Man. Bagus kowe, Man. Nggih. Teges kowe memperkaya yuridiksi kurikulum kowe kudu mbok gatekke. Ngono ya, Man. Ingestaken dawuh Lurah Bagong. Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong padha slamet sowanmu, Petruk. Ono kawan. Gong. Sapa iki? Nek saka suarane kok kayake Sinuwun Baladewa. Udu ya. Aku ki apal nek Sinuwun Baladewa kuwi suarane ora kaya rada serak-serak sithik nek Sinuwun Baladewa. Heeh, serak wong udute kretek. Ha iya. Gelem mau udut mbako khas kene ngono nang suarane malah iso ngono Sinuwun Baladewa. Ha iya. Nen tenan mbako kene iki enak tenan kok, Truk. Ha iya. Kopine ya enak tenan pancen. Entuk wong kene ngono. Hus. Nek omongane ngati-ati to ora. Guyon nang kowe. Iya. Oh, entuk wong kene kok mung areng-arah mbako karo kopi iki lahir batin ora le urip ki ora. Anggepe lah. Guyon to yakin sumpah guyon aku. Iya. Mangane ra omong. Heeh. Nuwun sewu panjenengan sinten sinuwun? Petro, wonten dawuh. Petro, nuwun. Yen kowe durung tepung karo aku tepung kowe iki Nalendra ing negara Jodipati aku Prabu Jrana Kadasar. Nalendra pundi? Jodipati. Wah iki copyright iki hak cipta iki, Tru. Ngapa? Kudu mbayar hake nang Ndawerkudara. Lah ngapa? Jeneng Jodipati ku satriane Ndawerkudara kok iki nganggo jeneng Jodipati. Jodipati kuwi negaraku, dudu kesatriane Raden Werkudara kuwi dudu. Anggepmu sing jenenge Jodipati ki menggone Werkudara ngono piye? Nggih. Ya ora sak santak ngono kok muring-muring. Wis iso. Ngelih aku. Oh, nggih sami. Ya nggih, ngelih. Kowe golek mie ayam kalih kula nggih. Yo. Wah, Bagong nek kon ngemi ayam kok kiyenge ra jamak. Wis pokoke mie ayam ngarep Amigo aku seneng banget aku. Wis ayam uripku wis tak surung rong mangkok. Iya. Bar mangan mie ayam terus ngacang-ngacang ya, Gong. Heeh. Uripe nek kaya ngene kok ngruntel. Uripe nek kaya ngene kok ngresula. Aku kira ana sing ngembake ikhlase uripku ya ikhlase Sinuwun Puntadewa. Telek prek. Wong kowe kelangan pitik wae muni-muni ning WA kok ora. Sapa sing ora emosi ta, Truk? Sak kale pitikku ilang. Heeh. Gek tangga dhewe. Iya. Nek wis ketemu rong pitike, Gong. Urung Nek malinge wis kecekel nek pitike urung. Aku sing penting ki kecekel malinge perkara pitike bali apa ora wis sumarah pasrah ngersane Gusti ngakarya loka, Truk. Aku ngono ki. Iya. Sinuwun Prabu Jrana Kadasar bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, Petruk Kantong Bolong tak tampa pangestuku tampan ana apa kawan. Nggih sampun sanget kula pundi. Bagong padha slamet sowanmu. Nggih. Sinuwun Prabu Jrana Kadasar bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku wae tampan ana ketibal. Nggih. Wah. Atos tenan suarane iki. Nek kae mau priyayi sing merakyat nek iki kok
Wah, angkuh tenan, kumalungkung tenan. Wis ben. Mbok menawa cen karepe ngono, Gong. Heeh. Nuwun sewu Ki Lurah. Kados pundi Panembahan? Sewu lepat atur kula diageng pangaksami mboten ateges kula badhe lancang nyuwun dawuh pangandikanipun Ki Lurah Petruk. Nggih. Nanging estu kemawon priyayi Mara Dayoh, Mara tamu menika tartentu kagungan wigatos. Gandeng sakmangke sampun sami satata nggenipun lenggah sinambiang rahabi pasugatan sak wonten-wontenipun wonten ing pertapan Kutha Runggu. Kula suwun Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong Blabarana ingkang sejati menapa ingkang dados wigatosipun Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Nuwun sewu Panembahan saderengipun menapa sekintenipun kula estu menika kalodhangan pun pasrahaken dhateng Adipun Petruk Kanthong Bolong. Nggih. Babar pisan wekdal kula pasrahaken Ki Lurah. Nggih. Wah, jan penak tenan rembugan karo Piyai Jos Ki Gong. Kandhane kok. Heeh. Ora gontokan. Heeh. Ngendikane sak ngendika-ngendikane sarwa-sarwi nyenengke. Heeh. Sarwa-sarwi lega. Heeh. Nek ngendikan ora maregi ngopo? Wah. Aku apa wae iki sing penting maregi kok. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Sang Panembahan Kisawa Sidi sesembahan kula ing pertapan Kutha Runggu. Inggih kula tampi dawa sami-sami Ki Lurah. Nggih. Wonten ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bendara kula. Sowan kula dipun dhawuhi dening ndara kula ing Madukara. Inggih menika ndara kula panengah Pandhawa, inggih menika ingkang kekasih Raden Arjuna, inggih Raden Janaka. Ya Raden Parmadi. Permadi, Gong. Hah? Permadi. Ora Parmadi, ora. Parmadi yaene wis ngruntel nek yaene. Ha iya. Wis turu nang nggon simpingan kowe. Iya. Iki engkonge wis diujubke urung iki? Ambuk. Ayo mestine wis kok ya wis dikendureni kok. Wedine kok nek urung diujubke urung dikendureni kok terus digawa lunga kasiden. Tau lho, Truk. Kapan? Wayangan ning Gading, Gunung Kidul kana. Heeh. Esuk kae bubaran kae panitia ki monggo Pak ampun kondur riyen Pak niki anu kula kanthi sareng-sareng kenduri riyen. Ingkunge ra ana. Ha kok ora ana? Gawa minggat piyaga. Ndak dinane aku ya luwih cilaka meneh. Ha ngopo? Rekane aku ya arep balas dendam to. Heeh. Aku ki mayang dalang aku ki. Iya. Aku ingkunge go minggat wiyaga. Iya. Ingkunge saurunge wis bar diujubke bar dikendureke tak adahi tasku. Iya. Esuk arep dikembul. Heeh. Arep dipecah, arep dibencah. Heeh. Panitia goleki bingung. Heeh. Agare ngerti nek ingkunge ning nggon tasku. Heeh. Wong nglumpukke satriya kuwi wong-wong saknene wong dilumpukke tekan ngidak-idak tasku sing isine ingkung kuwi mah. Aku ya ora piye-piye aku ya melu ngidake. Wong nek ora melu midak didenda. Wah, jan badanku wis cilaka iki ya ingkungku ajur iki. Begitu wong do lunga tak buka tasku ki wis lembut kae ingkunge. Iya. Ah terus karepmu terus kowe kepiye? Aku ya ora piye-piye, aku terus mara ning transit wong-wong kuwi tak parani. Deloken ki lho. Leh hasil karyamu do midak-midak. Atau anggap aku kuciwa atau anggap aku mesgul nesuna apa piye? Ora, malah meneri. Wong aku ra kangelan nyuwiri. Mah piguna manfaat ya Gong kandhane kok ora. Nglajengaken pirembagan Panembahan. Sinambi kula gojekan kalian adik kula Bagong. Inggih Ki Lurah. Nggih. Menapa ingkang dados jaruranipun lan wigatosipun menapa wondene Ndara Janaka dawuh kalian kula utusan kalian kula. Kinarya srana kula sowan dhateng panjenengan. Mrika awit nuwun sewu. Rikala semanten Ndara Janaka pikantuk kabar midhanget pawarta ingkang wis sumebar wata sak indenging jagat. Pawarta binandunging Karna bineta Mbok Bakul sinambi wara sami nyebataken bilih wonten pendhita utawi brahmana enggal katon ingkang madeg pendhita wonten ing pertapan Kutha Runggu mapan wonten areng-arenge ngarga Kutha Runggu. Inggih. Lah, sakmangke kejawi saking Ndara Janaka pikantuk
pekabaran kados mekaten Ndara Janaka ugi pikantuk wangsi teng dewa. Inggih menika tinanggenah nggayuh kanugrahan ingkang dipun asta lan dipun lantari kalian pandhita ing pertapan Kutha Runggi nggih panjenengan inggih paduka Sang Begawan Kisawa Sidi. Wondene menapa kanugrahanipun ingkang sampun paduka asta miturut ngendikane Ndara Janaka lumantar sasmita ingkang dipun tampi saking ngersanipun para dewa. Ndara Janaka ngendika, wahyu menika wujudipun wahyu Makutha Rama. Lah pramila napa kok gandeng cenenge napa kok Petruk diutus sowan mriki, Bagong diutus sowan mriki niku ingkang wigatos sing rembag. Ndara Janaka niku mung kepengin sakmangke kula ingkang serana lantaran, kula ingkang dados lantaran matedhakaken panjenengan matedhakaken tumurun ing kanugrahan kang aran Wahyu Makutha Rama menika sakmangke tumuli badhe pun kula aturaken wonten ngersanipun Ndara Janaka mekaten. Lah, wondene napa kok Ndara Janaka kula ya bingung. Ndara Janaka kuwi piyayine gedhe priyatine gentur tapane kok sagendagan iki arep nggayuh wahyu, arep nggayuh kanugrahan kok panjenengane ora talak brata piyambak ning kok malah utusan karo Petruk, teges Petruk sing kudu laku priyatin. Ning mboten napa-napa. Petruk niku kula niati sak suwene uripe Petruk niku kula napaki gesang menika pancen niat kula menika priyatin, niat kula menika berdharma, niat kula menika nindakaken laku kang utama ingkang boten singlar saking angger-anggering kautaman. Ama ba'du. Enek wong tuwa omongan ora dipaido to. Lah kowe ngomong lancar banget kok kowe akeh banget. Aku ya ama ba'du aku ya ngono. Inggih Ki Lurah. Lah wondene menapa mekaten kula namung nuhoni dhateng dawuhipun Ndara Janaka. Kula piyambak ngertos, kula menika mangertosi kados pundi darmaning agesang minangka satriya menika. Niken. Darmaning satriya gesang menika kedah nindakaken dharma ingkang kados pundi kula menika paham, kula menika mangertos. Awit kula seprana seprene mataun-taun nderekaken kelawan tindakipun Ndara Janaka. Menawi lampahipun utawi patrapipun Ndara Janaka ingkang mekaten menika kula kaanggep lepat. Lah sakmangke kula aturi paring dawuh kalih Petruk, kula tak wangsul teng kesatriyan Madukara. Tak matur kalih Ndara Janaka lajeng kersanipun kados pundi serananipun menapa ingkang dipun tempuh anggenipun Ndara Janaka badhe kasembadan saha kasil nggayuh wujudipun Wahyu Makutha Rama menika mrembahan. Mekaten semanten atur kula nglantari saking Ndara Janaka panjenengan paring dawuh menapa monggo kemawon kula nderek. Ung bawana langgeng sinunggih datar nawrat Ki Lurah Petruk kula wonten dawuh. Sampun ngantos mesguling manah jengandika Ki Lurah Petruk kanthong bolong. Nggih, liripun. Nuwun sewu. Ingkang aran wahyu menika kanugrahan. Nggih, penemban. Wahyu menika kanugrahan, kamangka kanugrahan menika. Kodrating kanugrahan menika badhe tumedhak dhateng sinten kemawon, waton sinten to ingkang badhe pun panjingi wujuding wahyu menika lerem saha menep rasa pangarasanipun. Nggih, kula mangertos, kula nggih ngerti capet-capet nggih kula paham perkara niku. Wahyu niku ora bakal jenak nek mapan tenganggane wong sing duweni watak angkara murka budi candala. Mekaten menemban. Nggih. Lan nanging nuwun sewu, kados pundi? Saderengipun kula matur mangsuli ngendikanipun Lurah Petruk langkung rumiyin. Wahyu Makutha Rama menika sanes mawujud wahyu nanging menika wujudipun wejangan pepagem. Wejangan pepagem inggih. Nanging nuwun sewu mboten saben-saben titah kiyat nampi wejangan pepagem menika lho Ki Lurah. Ajripun menawi sakmangke panjenengan ingkang kula wejang pepagem menika nanging sakmangke panjenengan boten kiyat nampi wejangan menika tumuli panjenengan boten saged nyaturaken wejangan menika katur Raden Janaka mekaten ngaten inggih. Oh nggih. Lha ning nuwun sewu kados pundi? Lah niki rak Begawan Durna sowan teng mriki niku. Kados pundi? Ampun seru-seru. Inggih. Begawan Durna sowan mriki niku wigatine napa? Wigatosipun. Akono ya melu klesak-klesik. Kula tak majeng mawon. Kados pundi Ki Lurah? Begawan Durna wigatine mriki niku wigatine napa? Keperluane napa? Panjenenganipun Sang Tapa Begawan Durna ugi badhe nyandhong tumuruning Wahyu Makutha Rama. Sik penemban, sekedhap. Kados pundi Ki Lurah? Nek sampean ngendika kaya ngeten kula ora trima.
tantrimanipun ki Lurah Petruk. Mengke riyen. Kok rusak ajak dosa ngupaya kanca sajake. Nuwun sewu. Panjenengan sampun pirsa mboten kondange Begawan Durna niku pun pirsa napa dereng? Pendhita kondang manyor-manyor. Inggih kula sampun mangertos. Ah nuwun sewu. Pendhita Durna niku kondang cangkeme elek banget. Yakin. Riyen tau tate ditundung wong tuane minggat saking negara ngatas angin. Mergo niki nakal niki. Kriminal. Ngoten. Madeg pandhita nggih. Niku lakone enten kok teng YouTube Durna Jawa, ngoten lakone. Durna Jawa niku ditundung kalih bapakne mergo wani karo bapakne ora manut karo dawuh wong tuane. Lah bar niku niki menungso niki Durna niki mateni bojone Patih Gandamana. Seje lakone, Truk. Seje lakone sing mateni bojone Gandamana kuwi Udu Durna. Ha sapa? Sengkone. Wah, Udu Durna apa? Udu. Nek Durna ki ngrebut bojone kancane, ora mateni bojone Gandamana kuwi ora. Tutuk siramu kowe. Nuwun sewu. Kamangka Durna menika dados pujangganipun para Sata Kurawa lho, Mremban. Inggih. Kurawa niku sampean kedahe pun pirsa. Kondange Kurawa niku pripun sampean kedahe pun mangertosi. Kurawa niku kondang watak angkara budi candala. Nuwun sewu. Kurawa niku ngegungke watak kanistan. Sing digungke niku mung watak adigang, adigung, adiguna. Sapa sira sapa ingsun sing diuja niku mung mobal-babaling kanepson. Lah niki nuwun sewu nek nganti sampean ku arep mejangke, arep nurunke wahyu Makutha Rama teng Begawan Durna. Begawan Durna masrahke nglantarke teng para Sata Kurawa. Nuwun sewu niki mengki rak ming etungane tembe mburine glethek petele rak malah ming iman-iman to niki. Inggih. Rak malah ming iman-iman kanugrahane, wahyune niki mengki malah ming keregetan pakartine para Sata Kurawa. Merga Kurawa niku ora tau kok sing jeneng pisan kemawon laku prihatin niku Kurawa mboten tau. Ngaten, mboten tau tate, mboten pernah. Sepisan kemawon Kurawa laku prihatin niku mboten pernah. Wong tahu kok niki Begawan Durna niki arep pendhita niki tapa. Niki tapa niku sangu radio. Apa nek jamak lumrah wong tapa kok sangu radio nyetel Mbah Timbul ya, Gong. Heeh. Pendhita tapa kok ngono sangu radio kula ngenangi piyambak. Wong le tapa teng Kali Lor kula nika. Mekaten ki Lurah. Nggih. Lah napa bakal kelakon? Lah pramila monggo. Wahyu Makutha Rama niku mbangane keliya. Wis keliya keregetan watak angkarane Kurawa. Lah monggo pasrahke mawon dhateng kula Mremban. Aneng marang Bratayuda kentas waru gempal manyar-manyar duk nang dungkol wana alas dadi wana Petruk kantong bolong Penemban Durna nggih Penemban banget ucapmu nggonmu ngrasani nggonmu ngilani marang dadane Begawan Durna banget patramu nggonmu netangi kamurkanku Petruk. Nuwun sewu. Wah jan keseron kok ya leh ku omong mau ki. Aku ya ora tepa-tepa kok ngrasani wonge ning mburimu mongko Durna iki kupinge gedhe banget lho, Truk. Pendhita Durna iki kupinge gedhe banget. Oh ikete wae jerone 30 kok. Dadi sirahe iki trepes ngono kupinge gedhe. Petruk kantong bolong wonten dawuh Mbah Durna. Ndruwili kaya grojo kantor patih kaya betet sing nembe pategalan ucapmu kowe ngina. Kelawan Begawan Durna kowe ngina karo para Sata Kurawa ngina marang anak Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Ning ngarepe Begawan Kesawasidi. Petruk kantong bolong. Penemban Durna kados pundi, Mremban? Kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti apa ora sing jeneng wahyu kuwi mapane dhewe-dhewe ya Petruk. Wahyu kuwi ora kena dipeksa, wahyu kuwi ora kena dijaluk. Lho lah nggih. Gandeng wahyu menika mboten saged pun peksa, wahyu mboten saged dipun jaluk, mboten saged ditembung, mboten saged dipethuk. Ning wahyu niku bakal ngampiri. Lah mula kula nggenahke, sampeyan mriki niku wigatine arep njaluk wujuding wahyu Makutha Rama to, nggih to? Lah kok sampeyan ngomong, sampeyan ngendika nek wahyu ora kena dijaluk kanthi sarana peksa. Sampeyan nesu ngeten iki pun mujudke, pun nandhake, pun mbuktekke nek sampeyan niku meksa le arep njaluk wahyu lho Mremban.
Lho ora lalu ora gagap-gagap. Sampeyan ki Durna ora sulis potro. Ayo. Sakniki gledhek pethele kula rembug sisan. Wonten mriki Petruk napa Begawan Durna sing keduga arep kasembatan manjangkane gaya wujuding Wahyu Makutha Rama. Petruk kantong bolong lho wonten dawuh. Oh, kowe iki kamula cilik, kowe iki kere, kowe iki batur. Dadi utusane Janaka. Janaka kuwi muridku, ngono. Janaka kuwi muridku. Oh, dheweke wis bola-bali nampa Wahyu lho, Petruk. Dheweke wis bola-bali mergo pancen dheweke wis wegik nggone gayuh Wahyu, olah kasutapane wis gancar sartane wis gangsar. Ngibarate Kurawa ki sepisan wae arep gayuh Wahyu urung kasembatan. Lah saiki arep kasembatan, lah kok Janaka nyentulani rembuge para sata Kurawa. Mengke riyen menemban. Wong niku kelakon apa ora le arep gayuh Wahyu niku mung gumantung tumindake, ngaten. Nek tumindake apik, nek tumindake becik, Wahyu tartemtu manjing wonten angganipun titah sing tumindake becik niku wau. Lah Ndara Janaka niku le bola-bali gayuh Wahyu niku ora kok merga Ndara Janaka sekti, ora kok merga Ndara Janaka digdaya niku mboten. Ning merga Ndara Janaka niku semeleh rasane Ndara Janaka niku tansah nindakake tumindak kautaman. Lah nuwun sewu, lah sakniki mangsawang Kurawa. Nuwun sewu Kurawa mangsawang. Ditanggapke pengajian kok Dursasana sangune gendulan. Sangun dem-deman niku nuwun sewu napa ngoten niku mujudaken pakarti ingkang becik. Ngoten napa ngoten niku mujudaken pakarti ingkang utama. Petruk Kanungul, wonten dawuh sinipun. Kowe aja sageleme dhewe nggon mengucap marasan. Aku iki Prabu Jrana Kadasar. Aku iki siswa kinasing Sang Tapa Begawan Durna. Nek kowe nyentulani rembuge Bapak Begawan Durna, aku sing ora nrimake mergo aku sesmane Begawan Durna. Ya. Oh, kowe arep wani karo Begawan Durna, aku gawa murid. Kejaba aku gawa muridku kuwi Ratu Jodipati kuwi. Oh, aku uga gawa Kurawa segelas papan. Petruk. Kowe arep wani karo aku apa kelakon kowe bisa kuat nadai kadigdayanku mergo kowe wis wani netangi kamurkanku Petruk. Aku iki seswaning Sang Tapa Begawan Durna. Nganti aku seswane aku meneng bae aku menungsa sing piye? Ayo muni kowe. Sik, Gong diwangi, Gong. Oke. Anggepe apa? Kowe mungsuh kono, aku tak mungsuh iki. Yo. Men ora mumet kok ora ngene iki kerja sama Gong. Heeh. Anggepe apa wis suwe aku ora ngene iki. Saniki sampean mungsuhe kula, Bagong mungsuhe muridé sampean. Ndas. Ora tata krama karo Nalendra kuwi mung kere kowe gedibale kok. Lho, gedibale esuk kala mangsane sugih. Kapan? Karepe. Oh, mung karepe kok. Wis kowe ladenono kono ta, Tru? Durna kejamangan ta, Tru? Ya. Ayo kowe arep ngopo? Oh, apa kowe kuat nadai dayaku Kyai Sundha maneh? Pun sakniki digawe perkara sisan. Merga wis cetha, Durna tekan kene iki ming arep gawe geseh. Durna tekan kene iki ngarep gawe perkara. Pun sakniki kula ajangi jembar. Nek sampean sekiranya arep ngundurke karo Petruk, sampean ngrangket karo Petruk, ngrebut Wahyu Makutha kasembatan. Bagong, apa Prabu Jrana Kadasar? Kowe kena tak kandhani apa ora? Kakangmu Petruk elingno. Kakangmu Petruk kowe kandhana. Aja entuk wani karo guruku. Begawan Durna kae guruku. Begawan Durna kae sing menehi ilmu karo aku sing menehi kadigdayan karo aku. Petruk ora kena delangap-delangap ucape. Kandhanono, kakangmu kandhanono. Sik, Mas, sik. Piye? Kowe ora murid Durna ta kowe? Yo. Kowe omong nek Durna menehi kadigdayan karo kowe. Heeh. Petruk kakangku. Ngapa Petruk ora tak omongi dhewe lah kok kowe ngakon aku? Ratu goblok. Sirah semono gedene kok isine ming banyu. Wah, menungso ora tatanan. Oh, menungso ora tatanan Petruk. Wonten dawuh. Apa apamu, Kawan Durna? Bagong, apa apamu Prabu Jrana Kadasar? Ayo, nang endi papan neter kadigdayan? Dudu teng mriki papan wong neter kadigdayan. Kula enteni teng parepatan pertapan Kutha Runggu. Kira-kira Petruk apa Begawan Durna? Kira-kira Ndara Janaka apa Kurawa sing lakon ngukup Wahyu Makutha Rama? Metu Jawa. Metu Jawa. Ayo, ayo. Woi. Ayo.